Koro sedere engkang tansah dipun tersenani di ningkusti, wilujeng pepanggian mali kalian renungan padinan GKC Purwantoro, ing dinten menika rebu legi Surya kaping sekawan belas Mei tahun Kalehew Selangkung. Renungan ing dinten menika kapendet saking wahyu sedoso ayat songo dumugi sewelas, ingkang mekaten surasi pun aku banjur marani malaikat mau sarta nyuwun supaya gulungan kitab iku kaparing no marang aku dawe marang aku tampan nono lan panganan iki bakal marakae wetemu pait nanging ana ing cang kemu rasane Legi gaya madu Aku tu muli nampani kita pesoko ing astane malaikat mau, banjur dak pangan. Ana ing cangkemku rasane legi kaya madu, nanging sause dak pangan wetengku krasa Tumuli aku dipangantikani di mangkene. Kowe kudu medar wangsit maneh marang para bangsa lan umat win boso sarto para ratu. Pekaten pun Gusti rahayu kita ingkang mirengaken pun Gusti kita raos raosaken lan kita lampai wonten ing sauruting gesang kita haleluya amin Boros kita mangertosi pilih ngundangaken Injil tentrem rahayu Meniko perkawis ingkang awrat kata pepalang ingkang mesti dipun adepi gusti pirso mawon ing swasana ngadhepi bangsa ingkang wangkut boten manut karsanipun gusti yokana nampi tetingalan wonten ing kitab ingkang sampun kabukuh kitab pau kadawan dadar raosipun milo legi manis kados madu nanging badhe ndadosaken Madarani pun pahit. Maksudipun inggih menika Billyo kanan kedah ngundangaken pawarto Injil dhateng umat ingkang wangkot manapun. Inggih menika yen Gusti Allah badhe ngluwari saking paukumane pun. Yo kanan ngemban dawuh wau. Kitab Tinarbuka isi sih rahmatipun Gusti bab apuraning dosa. ketah tipun biwaraaken ing sisih sisih tentu menika bingahaken mana ngersepaken kangge yokuanan nanging sisih sanesipun dawuh wau ugi Kasen, kasane pakaken saged karaosaken pait lan padaran dados sakit jalaran badhe wonten ingkang mboten nampi pawarto becik wau wonten ingkang nampi Mboten sedaya tiyang purun nampi Injil kapingan. Por sedherek, pratilan mau ugi sampun ate kaweca dening Nabi Yeskiel. Yeskiael kadhawuh dadar gulunganing kitab. Ingkang isinipun kabar kabingahan. Lan kedah dipun piwaraaken dhateng umat kagunganipun Allah. ingkang balelo pamuri pun sami purnom ratobat pancen resi pun amrat jalanan sakit kelampan sami sengit dateng nabi ini pun Allah kalau ewa semanten nabi kedah terus miyawara akan isinin kitab waw dateng umatipun leres Pili ngemban dawuh kangge nindakaken kasainan lan ngelaraken injiling tentrem prayunipun Gusti. Pancen boten enteng. Boten namung katampi ing piwulang nanging ugi ngantos nampi kita sami ingkang memulah. Menika saged jalar kita ngraosaken paiting gesang semplah. Ewa semanten Gusti tetep dawuh supados terus-terusan ngabaraken kabar kabingahan. Enget to lan pitadoso bilih Gusti ingkang jumeneng Sang Immanuel, mesti ngandhiki to. Sang Roh Suci panglipur lan kaiketen mesti nglipur. Nyiataken lan memulang kito kangge kuwagan nindakaken ayan pakabare ning Injil ing tentrem rahayu. Amin. Sumongo gitu ndetunggo. Gusti alarammu kawulu, estu awrat kawulu raosaken nalika kedani ndakaken lan nyabaraken kabar kapingan saking padhuku. Kawulu ngrumaosi pileh tanpa panganti so kegiatan saking paduku, Mo ka dene kawulu saged nindakaken kanthi sawetahi pun. Namun dumateng paduka kau nyyuwun nyenyuan. Supadus saged lo saget ninda so ngabar akan kabar kabingan meniku. Wanten ing dunyu. Saing kabar meniku saget kababar. Lestantun ing salaminipun. Amin. Mekaten para sedere. Renungan ing dinten meniku. Gusti tansah berkait gitu sami. Amin.